Tumuli rewos nyopurna tumapak ing tata cara upacara panggih putra teman salimbit nglaras maya jroning wardaya Bapak Jaimin dalah Ibu gene kepareng arsa anganti Sri Kapahargya temanten salimbit. Ramyang-ramyang jagat wetan moyo moyo jagat kulon purna lulus raharja nesa tata cara upacara panggihipun putra teman salimbit tumanggap Bapak Jaimin dene kepareng anganti Sri Kaparga teman sekaron tumuli arsa angin gepi sindur gula klopo winatan sindur isina lamun mundur maju rahayu ingkang tinemu tumuli kepareng arsa tutuwuri handayani wonten sak wingking Nyi Sriatmaja teman sekaron Ibu Siti ingkang tansah memayu hayu dumateng putra teman sekaron semanten ugi tutuwuri besan Sinarawedi Bapak Sutarto Ibu Tri Hartanti ingkang wis pareng rawuh mungguh sasana parigyan lon-lonan gene kepareng lumaksana kakanthi saking ungguhaning tata cara upacara panggih putra teman sarimbit kakanthi pinalenggaing sasana rinengga bali winangin dening sembaganing Sri Kapahargya teman sekaron wasnya kepareng lumampah prateng ungganing palenggahan Sri Kapahargya teman sarimbit lenggah sekeca umpamya jenenging Narendra Gitama usnya kepareng pinalenggaing gampar genta sarimbit pring garwa Prameswarinata samono lenggah anggana raras ingkang kepareng kabiwarja wonten ing sasana Ari Wiji. Monggo Bapak Sutarto Ibu Tri Hartanti kumuli lumaksana sinawung mangke tangkeping asta katampi kanthi sinawung sekorne penggalih saking keluarga Pamangkugan Bapak Jaimin Ibu Siti. Yuk rerangkulan pindhane kencana sinangling prada blabar rawing sasana waryan sinawung tangkeping asta kadhiraken penak lenggah ing sasana papan palenggahan kawis kepareng suka kasameka. Sembaganing temanten sarimbit Ibu Pangadusana genya kasuwun pratsaken Tata cara upacara krubungan ingkang angka sepisan kapurwaken bobot timbang us pinarak lenggah wonten tengah Bapak Jaimin gene kepareng alenimbang dumateng putra teman salimbit mongko arsa tinaresaken dumateng ingkang ibu. Satrati samya bebet bibit lan bebete kabegten teman sambit gene kepareng arsa mangun baraya mantap mereka rakat ingat lumban mring madyaning bebayan ingkang sanyata satraji samya kasok katresnan.